Lah ngono lho, Brek. Lek angsuramu penak, sok ben nganyarke yo penak. Nah tuh gitu, legono tasmu. Weh, piye to? Oh, perjanjiannya aku sing nyatreti, kowe sing namani duit. Lah iki malah mbokane aku. Oh, patai. Lagi iki aku nampani duit angsuran terus Mbak Uyuh. Brek, kayak kopi loro. Yo, sik tenono. Mi, aku nyelip tangan satu saya Mi, penting tenan iki Mi. Iya, piye to karepmu kek? Ngerti dhewe lagi nyekel dhek 200 lho, wis dijaluk plecitan. Apa ora nyawang kowe kek? Kayak sing dibayarke pesing sisan kebak uyuhe gembrek. Yo mungkin to sampe sing. Uyuhku lho mung sithik. Wes. Iki malah padha udur-uduran sing ora penting. Jajale awake dhewe ki padha butuh duit kabeh. Salah siji ki mbok padha amprah nggone kancil kono. Nah, bener kuwi. Amprah 5 juta dibagi wong 4 kena nggo nyambung urip. Sapa sing arep amprah? Jenenge sapa? Jenengku lho wis ra iso. Bar tak anyake masalahe. Sang saya meneh aku. Jenengku Sabiang kabeh be cekinge. Jemene aku Til ora abang wis abang irengemu kabeh. Gonku malah setengah ijo karo kuning Mi. Apa kena nggo nyilih ya Mi? Halah jenengmu genah ra tembus. KTP lanang wujudmu wedok. Kok jenenge sapa ya Mi? Lah kae suyat. Sapa ngerti jenenge kena dinggo. Heh, Reno sedidut. Nyapa? Jenengmu jek apik ora? Lah mbok jenengku apik ora. Nek ket biyen jenengku Suyat, nek jare mama apik. Maksudnya ki jeneng nang ngebangan kowe yo. Iki apik apa ora? Ngene jek apik arep kanggo nyilih. Soale saiki nek nyilih duit ning ngebang jenenge kudu apik ya. Ngerti ngono jenengku biyen tak ganti Rafael apa Stefano. Ngene iki lho, yen ketekan suyat ki malah teko ndi-ndi. Intine ki ngene ya, jenengmu kuwi arep disilih dinggo nyilih koperasi kancil. Arep dienggo apa? Arep dilintingi nggo kapal-kapalan ngono ka lho. Wong duit kok dienggo apa? Ya nggo butuh kok. Maksude ki arep dienggo butuh apa? Yen ra jelas malah keblegong lho. Kor nggo butuh lho ya, iki ki cacah blas ora cekelan duit. Lah yen arep amprah kono prayu nyawang lho. Aku ora gerapan apa percaya. Muni ae nar nggo buka usaha. Usaha apa neh iki? Heh, iki ngomong yen arep usaha ternak wedhus, wedhuse ning gone simbah, wedhus simbah kan akeh. Saturen aku tak adus sik kowe butuh aku celuken. Yo. Me, tolong gawekne kopi loro tak gone nyuguh pletuk karo kancil kae. Nggih Mi. Mi, lagi iki engko nek oleh 5 juta, dem-demane piye? Ya ditemroto to, 1000. Lah wonge papat lho Mi, masa yen didomroto ya 1000. Yo yo to, mintil 1000, kowe 1000, meme 1000, aku 1000. Lah isik turah 1000. Lah ora nek potongane admin barang, paling ora ki 300 potongane kuwi. Lah isik turah 700, gak dinggo apa? Nggo pesta engko bengi mendem gedang, ngono ae malah crikis.